Oh niki lho. Napa Pak? Kerinduan ta? Oh masa. Iki ora njaluk lagu nyarek nom tok, lagu tuwek kudu dilayani. Oh, betul Pak. Sing tuwek cek gak ngantuk. Oke, baik. Iki tak delok nyanyine kok macake Jawa. Dadi aku njaluk Napa Pak? Sari ae. Lagune napa? Iki lek gak kembang kopi yo cabe gunung. Iki spesial kanggo Bapak Suroso, Bapak Sodik. Oh ngoten nggih spesial kangge Bapak Iki nanggapi seneng nanggap Pak Johari dari seneng nyocote jadi. Oh, anjene memang niki bakul cocot lho Pak. Nggih. Sing laris niki cocote anjene Pak. Sing penting terhibur nggih. Monggo merongos. Iki dodolan merongos kali cocote lho Pak. Masalah. Caping gunung ngateli. Nggih. Dipun aturaken dhumateng Bapak Sodik. Sodik Monata. Di sini ada Rana Antingin. Nggih. Nggih Pak Kolo titip nggih sampean ramut. Wis diceritani aku lho. Wis diceritani alhamdulillah sing hati-hati melok Pak Polo iku ganas. Kira-kira gak koyo sampean aja. Enggak aku kutuk enggak nyakotan polo-polo yo ngemut. Mangkane pore, Cak. Monggo Mbak Ratna dipun pinanggani tembakipun campur sari dilanggamaken diluk ngoten mawon nggih Pak Deli nggih. Ojo sampai menclek lho. Iki tembang lawas kok keliru kok diseret polo bayan Pak Sidik kon kok ya. Sayange mboten purun mriki tiyange. Oh, tapi wong nyemak kok. Oh, ngoten. Ojo kantek keliru wangsalane. Teko endi ku mang? Susur ya lho. Susur ya. Susur. Sumur. Heeh, cucukmu nyorongo. Susur ngono ya, Nduk ya. Susur ya. Heeh. Susur ya, Nduk ya. Mbok Mas. Sakar bisa
karo suwung ke warung suwung Sekar pisah yo gunungnya sampun dibandingkan nih ibaratnya Nggih, Mas. sungguh luar binasa Pak Deli asli kayak wayang.